Monggo Mas Gareng Pacitan sesarengan kalian Mbak Elisa. Ayo, nggih. Dayoe teko men jumeneng. Yuk, dados. Papakno kemari lungkana gelar noposo aku ngasani berada ambalan jaga jagae bangku kami disenakake kowe saleh iki lho iki Mboten namung Mas Gareng Pacitan ingkang asring sowan wonten laladan Ponorogo kelebet Mbak Lisa menika menawi kula tingali wonten ing YouTube menika nggih kaya wis omah teng Ponorogo. Mila kula nyuwun pendapat jenengan Mbak Lisa langkung rumiyin magepokan kalian para pamirsa wayang wonten laladan Ponorogo niku mungguing pengamatan jenengan pripun? Oh nggih. Anu Mas Petro kalau wonten Ponorogo niku anane namung remen seneng nek wis mlumpuk niku wargane niku istilahnya napa nggih nek tirakat nggih diniati dan semuanya niku nggih budaya ngaten lho dadose nggih dinikmati secara detail ya dalangnya ya guyone sindene kabeh ora kok pilih-pilih ngaten. Jadi masyarakat Ponorogo menika sangat-sangat remen budaya utamanipun wayang menika Mas Petro. Dados asring sanget nggih jenengan sowan Ponorogo. Lah nggih enggak tahu ya dilalahe kok ya ngubeng minggir ten Ponorogo niku bola bali bola. Bulane kek mburi mangan ora. Mboten yen pancen asring teng Ponorogo timbangane wirawiri kaya Setelika Yogya Ponorogo. Mbok anu kemawon ndamel griya teng Ponorogo sisan. Malah ya rencana, tapi nggih wonten sederek juga sih di daerah Pelancongan itu juga ada. Dadosnya nggih pun asring lumayan lah kalau sama Ponorogo agak kenal gitu. Oh ngaten. Nggih, pomen sing penting wis mangan sate karo nganu apa? Dawet. Dawet jabung. Dawet jabung. Ya nggih. Lek Mas Gareng napa makanan khas Ponorogo sing jenengan senengi? Ponorogo niku yen panganan kabeh enak, Mas. Okay. Sedaya dulur Ponorogo niku maniak makan, maniak angkringan, maniak seni, maniak budaya. Niku lek Ponorogo witrikala taun 2009 kula nderekne Pak Sento Yitno Carita bapakipun Mas Klitik. Niku ket biyen teko sakniki priyayi Ponorogo ki tetep budaya demen wayang, demen marung, demen mangan. Nggih. Iki wala Ponorogo niku nuwun sewu lho Mas. Benten kalih sanes-sanesipun. Ora bedak-bedakne dalange sapa, ora bedak-bedakne sindene sapa, ora bedak-bedakne dagelane sapa, sing bener kanthi rasa ikhlas lillahi taala aku kae sing tak undang. Niku mula jenengan ngendikane niki kan nggih mboten napa niku biasane mboten namung kula kadang kala Mas Tralala. Nggih. Wonten Mas Sumar Bagyo. Nggih. Mas Jo Klitik, Jo Klutuk, Abai Kirun, Mas Komet Dodok pun biasa kalih panjenengan. Kak Yuda. Leres niki Ponorogo niku sedaya nggih pun diundang. Niku napa kok bengi niki sing diundang kok Gareng Pacitan. Nah iki asli ora ngerti iki sebabe apa iki? Pengiritan. Loh, sing jenenge kesenian niku ukurane dudu babakan materi ngono mboten. Lho pripun Mas?
Lah ngoten niku jenengan padha karo nuwun sewu rada nyepelekke kare Pak Mujito. Piyayi sembodo kaya ngono. Niku setun tresnanipun Pak Mujito dumateng panjenengan ngoten niku. Lho kula mboten kok badhean kali Pak Mujito niku mboten. Lho kula wau jadwale namung limbukan alhamdulillah. Diunggah neng nggone gara-gara sembah nuwun Pak Mujito nggih. Sing penting ile seduluran lho, Mas. Sedulur aku ki ora tau mikir apa-apa kok ya. Tenane. Ora mikir kowe. Mboten mikir, sedulur kalih duit ki kula tetep mikir. Mikir apa? Duit. Ya Mbak Elisa, Ya, Mas Gareng. Mas Sahyokun tadi Nggih. remenanipun dulur-dulur wonten ing Laladan Ponorogo menika enggal-enggal mawon niki sedaya pesinden utawi setunggal mboko setunggal menika nembang. Oke, siap. Niku pokoke Ponorogo ki wis ndang set ndang nembang. Mbak Elisa nembang, Mbak Umi nembang, Mbak Winong nembang ngoten niku. Niku. Weh, Penak no gaweane Gareng malih penak no. nah nggih to, dicocokkan Nggih. dengan keadaan. Nggih. Goro-goro maksudnya Mas nggih. Nggih. Nggih, kedah niki wonten pamundutan wau. Tembang kangen napa-napa Mbak Tembang Lisa? kangen Nggih. wonten, podang kuning wonten. Injih. Nggih. Cobi tembang kangen riyen Mbak Lisa sing ngaturke Tembang jenengan. kangen. Kangen. Kuwi kono, Nduk. Piye? Kok ganti posisi ngapa sih? Aku lho pengen deket Pak Mujito. Lho, kok awakmu wis karo kono ngono kok ya dadak. Aku ki mau nek berselisih paham lagi gitu loh. Jadi aku kan mengambil jarak. Ya ora mengambil jarak awakku Iya. kuwi asline kuwi aku nek kono kuwi ya njlintut buri kok. Kulino ya nggih. Wonten lagonipun apa Mbak Yun? Tembang kangen. Tembang kangen nggih, kinangkani. Monggo dipun aturaken dening Mbak Lisa sesarengan kalian kanca-kanca Madangkara. Madangkara. Lajeng kemawon nggih Mbak nggih. Nggih. Monggo to tembang kangen. Dados. Aja gowo
Pak Daryono Klitorjo Madiun Sulara. Muga-muga akeh rezeki, panjang yuswa, lancar usahane. Lancar usahane. Tur dawuhipun Pak Mujito menawi mangke Karnan penggali tur warga masyarakat meniku saestu antusias anggenipun mirsani wayang. Mangke taun ngajeng ugi badhe wayangan melih. Amin. Ning tanpa ngangge dagelan gareng. Mas, kula dongane udan ki ora sirep teko saiki. Kok yo arep melu golek sandang pangan mae ngono jenengane kok yo. Nggih, tetep ngangge dagelan gareng. Tralala. Akeh lho gareng akeh kok ya ora apa-apa bebas penanggap ki bebas. Mosok pisan tok kapok to, Mas. Kok yo nggih, golek sandang pangan kali Mas Cahyo niku repote neten iki. Ning nggih nuwun sewu, emang Bapak Cahyo Kuntadi seorang sarjana, seorang dosen. Oh dadak ngerti kula porsi-porsine kula ngeten iki nika ngoten nika kan pirsa pas Cahyo niku. Dadine kula ngeten iki nggih namung ndonga mawon ya Allah. Muga-muga Pas Cahyo ngejob kula. Ya Allah, muga-muga Mas Cahyo ngejob kula. Kula nggih ngoten terus, Mas. Sampe lek ndonga ngoten niku malah salah. Lah kok pripun lho? Mugi-mugi wonten piyayi nanggap Mas Cahyo lajeng ngejak kula. Ngoten. Ya Allah, mugi-mugi wonten priyayi ngejob Mas Cahyo ngejak kula. Nggih, niku dereng karuan lek dadi lho Mas. Lah terus mugi-mugi ngejob kula ning nggih mboten batal. Lek batal merongos lho sampean. Mugi-mugi ngejob kula mboten batal. Nggih, mboten badhe batal, tetep berlangsung wayangan dengan sukses lan ugi mugi-mugi lunas. Lek ora dibayar merongos nang sampean. Padha wae. Kok yo ora welas yo Mas. Kok yo ning mboten Mas. Sportivitas dulur-dulur Ponorogo. Nggih. Nanggap bior ora tahu tegese muni ning mburi, ora tahu grundel, kabeh kuwi barang sing halal, barang sing becik, dipangan yo enak, diombe yo ora nyereti. Nah, nggih niku. Napa melih sewanteng beliau Pak Mujito, Pak Mujito, tenan nduk awake dhewe iki lho. Ora kapiran, wis panganan lumintu. Ora cara awake dhewe wis dadi seniman, paling ngopo kuwi tugase ya menghibur masyarakat, dulur-dulur ing masyarakat. Lek Pak Mujito gawe tentreme masyarakat Indonesia. Nah, membuat dadi bakar betise NKRI. Kula abot banget. Abot banget gaweane niku abot banget. Itu siap sedia terus. Abot tenanan mula lek iki wis dikeki rezeki, iki syukuran bengi iki kanthi meriah. Nah, iku. Sing rawuh ya akeh. Akeh banget. Lek sore mau penonton, lek wayah gara-gara tesih wungon niki sedaya menika penanggap. Amin. Nanggap wayang klasik tanpa gareng. Mas, iki liyane banyolan kuwi apa ora nek. Mboten, tetep kalih jenengan. Wong kula niku milih utawi nderekaken piyayi ingkang kepareng nimbali kok Mas Gareng. Leres. Lah niki wonten
Pernahe yang disawang niku kaya adike Mbak Elisa. Nggih. Naminipun Mbak Birgita Ayu. Dereng nanti Pak nggih nggih. Udah pernah belum? Kula to. Kula dereng. Nah, iki mumpung Ya. ketemu. Siji loro telu, Oke. nomor telu. Nggih. Sing pundi to? Sing nika lho Mbak Bikri. Siji loro telu. Wah. Ah kula kita lho siji kok. Ora. Dan Kok sono, telu dan iki Bukesi sono. lho telu. Ayo Bukesi. Ayo. Nggih. Menika kula kadang niki sareng kali Mas Aang. Nggih. Kalih niki. Ah, iki syukur. Oh, ya. Ya Mbak Birgita tukung men jumeneng coba kaya Ya. apa. Ayo. Mangga. Awas. Hei. Mang tepangan niku kali Mbak Birgita niku. Nggih, wilujeng dalu, Nok. Ge, selamat malam. Mas Selamat Gareng. pagi. Selamat pagi. Wektune wis goro-goro. Ya. Alhamdulillah ketemu ping pisan apa ping pindho. Masuk to Mas, aku kok lali. Wah, kowe mesti duit entek mesti Duit lali entek ngono kuwi lali kok, soalnya. ya. Oh nggih, pepanggih ping kalih. Dua ini ya berarti ya. Alhamdulillah. Nggih, Mbak Berarti kita Birgita. sudah pernah bertemu ya. Ya bertemu tapi geblekmu lirih ae kene ora kanggo kasapan apa-apa kok ya. Ya banter wae wong ki gototno. Birgita Dalam. ora sah kene. Ya apa? Kene lho sisan. Mata. Iya. Oh, Ya, ngeten iki Jo. lho Mas. Ngeten iki panggih pisan ning ngeten iki lek tengge Mbak Birgita iki mesti ndang plok. Langsung mriki plok. Tenan lho Mbak Birgita iki. Iya Mas Gareng. Piye Lah pamane kabar? jenengan terus duwe garwa kaya Mbak Birgita kira-kira seneng apa marem? Alah, lek ngeten iki kula duwe bojo kados Mbak Birgita, ngeten iki kula ki Nggih. mboten seneng, Mas. Gusti Allah sampean nih, sak sampean nih. Aku wis ora seneng blas. Sampean nih kayak bagus-bagus kok. Sebabe apa kok ora seneng? Lah ngeten iki kula tiga tanggapan nggih bubrah. Kadang kala rai kula ngeten iku malah medal kados jenengan. Iya. Mugo ya Mbak Birgita, menika para kadang dulur-dulur sedaya Nggih. ingkang taksih wungon menika Nggih. remen sanget mbok bilih panjenengan nembang. Oke Mas Gareng. Nggih. Mbok pilih enten pamundutan Pak Dalang. Wonten apa? ingkang ngersakaken Mbak Lisa wonten mboten tesian? Mboten niki wau, cuman nanti kalau Mas Gareng juga bisa nyanyi loh ini. Oh, Mas siap. Gareng. Nanti kalau duet Mas Gareng. Mbak Anu duwe. ya, Pak. Dadi iki dramane critane jenengan niku piyai kakung duwe garwa loro Mbak Elisa karo Mbak Birgita. Lah mbok rasa to Mas iki iki. Lah upama. Oh rasa diupamakne wong aku urung wis bayangne gawe wis mumet to Mas. Lho, urung dicoba kok wis mumet iki. Mboten pun kula mboten kersane nembang piyambak-piyambak mawon Oh, riyen. iya. Kula bingung mengke. Ah, iya. Kula pun dadak Mas ngeten iki pun. Lho paling ora jaluke paling ora ngeten iki Fortuner Mas. Wong aku agia isih kredit. Kene sampean ning tengah. Tengah no Mas. Nah, Lintang aku- asmara. tengah. ini. Nah, kuwi lho. Aku tak nisih kene ngapa to, Nduk? Sampean Nduk? iki ning tengah ae tak piting lho ngene. Lho. Ya Allah. Tengah kene lho. Kula wedi Lah. tenan Mas Cahyo ngeten iki. Halah. Wah, kula mboten wedi pripun wong mriki nggih kados ngeten iki. Emas 24 karat. Heeh. Terus 24 karat. jenengan 24 karat. 24 karat. 24 karat. Tembogo. Aja sia-sia. sampean aja Sia-sia. nyanyi lho. Tembogo Aja ki lho nyanyi, iki Mbak. gawang kelir iki ya tembogo lho. Wah, nggih lah tembogo kan digawe. Lah kuwi digawe panci kok. Diobori tok kok nggih. Iya. Nggih. Panci keprokne sampean kuwi malah ora. Lah apa-apa kena tak nggih mode TikTok kok ya. Waduh. Ngeprok panci mawar bluduk kok. Ah, iya. Monggo dipun aturaken Lintang Asmara. Nggih, coba trio.
Tenan aku duit karo iki ameng-ameng nyawa. Lah nyapa? Aku wedi ngungak ning omah iki bedone keruwian. Oh iya. Lah nggih to. Bejane dagelan iki ngono, wis disyukuri aja. Ya disyukuri dhuwur syukur ngisor ki lho. Ngamuk ya. Marahi nesu tok. Nggih, monggo Mas. Nggih, monggo. Mangga Lintang Asmoro dados. Madang Kala Indonesia. Ada Mbak Birgito. Iya Mas Gareng. Ada Mbak Elisa. Ada Mas Gareng Pacitan. Padang Karang. Wis sik ya, Nduk.
Nembe ngertos niki lek Mas Gareng Mbak ya suarane bergas jos tenan. Nggih, ngantok gawa gamelan dhewe. Mboten kok. Larase kono dhuwur kene malah blero dhewe kok ya. Wong niku jenenge siasat utawi strategi ngoten niku. Wong dasare ya remuk kok Mas kok. Oh kula nek ngomong apa eneke ngoten mawon, wong elek diomongne apik malah nggih ora penak. Kados beliau ingkang mengku gati Mas. Blak kutang terus terang. Yen ala ya ngomong ala, ning apik ngomong apik. Nah, mula dipercados Indonesia sebagai beteng utamanipun menika ketentreman negara Indonesia. Nggih, nggih. Tenan. Ning dereng marem Mas Gareng menawi niki artis-artis Madangkara tampilke bebarengan. Ngoten, ngoten. Nggih, monggo-monggo. Kula nyuwun dumateng Mbak Tri Hastuti, Mbak Winong, Mbak Birgita lagi dan Genduk Umi Hafifah. Nggih, kaya apa? Nggih, pokoke niki wis sing cantik-cantik jelita wis ditokne nang gone goro-goro. Nggih. Iku wah, nggih, monggo. Ya, langsung kemawon dalam lagunya nenggih Lestari. Ya, nggih. Pak, ganti Pak. Ganti Pak. Apa? Ganti. Lagu yang viral hari-hari ini Pak. Apa itu? Tombo Kangen Pak. Tombo kangen. Aman. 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 Oh alah tombo kangen iki. Tombo kangen ya? Tombo Oke. kangen. Wis. Monggo. Aku ben rada ngerti karo tembang-tembang baru. Lah, nggih lho Pak jenengan iki. Nggih. Jadi lawas tapi viral lagi naik lagi Pak ya. Lah. Oh iya iya. Kaya apa? Nggih. Tombo kangen. Ah nggih. Ya, tenan kok ya. Iki. 1 2 3 4. Nggih. Iki wis tenan kabeh iki wis dijogete dikompakne. Seta sing pertamane piye Tik? Aku pengen ngerti. Garingan piye? Mas apa wes lali sliramu? Nah, Dek semono yen dolan karo aku. Heeh. Pancen wes suwe ra tau ketemu. Wes sak mestine lali aku. Waduh. Apik to? Tapi kalau sing nyanyi saya tetap bagus. Oh iya. Apik lho, sapa sik lho aku. Kan nganggo ngelik Pak Yoyo. Pakai ngelik kalau jam segini. Ngelik barang iki lho. Lagune Ngeliknya harus beda. Modele cekoke tularan aku. Biasanya au. Coba aku pengen ngerti ya, coba diaturake. Nggih, monggo. Gong lu to tak iki mau. Ah, nggih. Ya. Wis padha karo Soryuda lah. Ayo. Monggo, tombo kangen. kangen dados.
Padangkara memang untuk Anda tenan.